Perjanjian yang sudah kita sepakati tidak akan saya ingkari. Takkan dia hukum seberat-beratnya. Dengan begitu rakyat akan semakin takut dengan susunan jangan. Leres sinun Nyai Dalangan Jangkes kula aturi penggalih bebayan. Kula aturi penggalih sinun. Menawi boten enggalipun percaya pundak ampun dahar aturipun tumunggung milih kula menika. Cukup cepet semene wae kan. Lajeng kula kedah ngagem sarana napa malih to Kyai. Kula menika namung dijering dalam putri. Saged kula inggih nindakaken dharma lumantar budaya Kyai. Nanging cara kang kaya mangkono bebayani. Nanging kula menika Kyai. Kyai promokno aku. Matlawan sliramu aku moh pamon kudu pepisahan lawan sliramu aku moh batin kula menika boten kiyat Kyai. Batin kula menika boten kiyat. Ya para kawula kemuripen rekoso dening para pegedhe kraton menika Kyai. Bantuan yang benar jangan khawatir. Perjanjian yang sudah kita sepakati tidak akan saya ingkari. Lamat-lamat kapiretan isih para kawula ingkang sesabat ing jalan mundur liwat tanah tuwipun. Awit saking ngarsa panjenengan dhateng Kanjeng Sinun. Kiai Pate. Ya Pate. Apa ingsun Pak? Ingsun ora. Ingsun kang menang pranoto tekur Mataram jauh. Kabeh kawula Mataram kudu Anwasen ingsun. Apa? Saking panginten menawi lampah menika dipunajengaken. Tanpa ruwin tembe bali ngira kawibawan Paduka Sinun. Kawula nuwun sewu sinun. Kabar blas boten sarujuk kalian menapa ingkang dipunaturaken Ki Patiro. Apa menika sanes cinipta saking tanah ingkang sami kusa. Nanging menika awit trekaipun salah satu dari pihak tunggal. Sopo? Sopo kan iku mawani gawe sering perjutan. Sopo kan iku mawani jongkeng kali bawa ingsun. Sopo? Antar tembung-tembung ingkang lumantar cariyos simbahku ingkang manapa. Lah menika ingkang andalari pasulayang saking lho. Dadi anjang Mas. Yang menaturaken bumi yo romo menika boten wonten larang butenipun. Bukti apa maneh Kyai Pate? Rikala ingkang Sinun ngersakaken anggelari kita minangka panyetan arimiyosipun ingkang Sinun. Nyai mulya lega jiwa inggih Nyai Dalangan Jangkes. Kami wonten paring pasemon dumateng Paduka ingkang Sinun Amangkuratna. Perkawis undhahipun pajeng guguripun para ulama ingkang cacahipun 6.000 miwasitanipun Pangeran Ari. Perkawis menika sampun cekak to Sinun. Derajate dalang wani gegapah marang ingsun. Kepala Kanjeng Tuan amat orang. Sebaiknya Tuhan jangan terlampau gegabah. Memburu seorang dalang bisa saja menjadi pemicu kemarahan rakyat. Apalagi Ajang Mas adalah seorang dalang yang dekat dengan rakyat. Apakah Tuhan bisa menanggung segala konsekuensinya, termasuk biayanya Tuhan? Milo, kula kinten Nyai Dalangan Jangkes kepiyanten ingkang sanget bebayang. Prakawula jenenganipun Raja Mataram miwah kawibawan Paduka ingkang Sinun. Benar sekali Tuan. Semakin cepat Anjang
Anjang Mas ditangkap, semakin kecil pula bibit api itu menyala. Penangkapan Anjang Mas bisa kita jadikan contoh. Tangkap dia, hukum seberat-beratnya. Dengan begitu, rakyat akan semakin takut dengan susunan jangan. Loro sinun, Nyai dalang Anjang Mas pulau aturi menggali banyak. Pulau aturi menggali sinun. Menawi mboten enggalipun percaya pundak ampun dahar aturipun tumung gumilya kula menika. Kiai Pati, iki kanggo nyanyi ora apa. Ora ngajar. Mulai wektu dina iki. Anjang Mas dadi burone kraton ta. Ojo pati-pati balik yen durung nyangking Anjang Mas.